Motone ini kita buang teman-teman, daripada kok kena grendo kan besat-besat teman-teman. Ini mata kaca, iki kan bahannya koco teman-teman, jadi kita buang aja mandak yo murah regone. Jadi nanti kita ganti baru untuk mripate iki. Oke, kita pakai tatah yang ini teman-teman. Lagi rondok cekung, iki bengkong pisan tatahku dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tak dongani sik teman-teman. Sapa ngerti macanane iki enek dayange utawa demite. Karena dhewe ora ngerti teman-teman jerone macanan iki mbuh enek demite, mbuh enek orang tua kan ora ngerti teman-teman. Jadi kita dongani sik. Ini jangan ditiru ya teman-teman, soal iki penyiksaan utawa penganiayaan. Tapi ya moto wis api-api wis mancep terus kita buang atau kita cukil. Lah ini kan penganiayaan teman-teman lagi. Tuh pecah mripate malian. Lah iki dalemnya pecah teman-teman. Delok rondo ngeblur-ngeblur iki berarti menandakan bahwa jerone ini pecah motone iki. Nek sikil pura iki kok. Ya, pecah tenan. Ya, ini sudah pecah ya teman-teman. Jadi untuk warna emasnya ini pakai cat ini motone aslinya bening teman-teman. Lah moto kocong ini kan bening. Terus dicat pakai cat penta teman-teman, utawa cat sembarang pokoknya enak emasnya enak hitamnya. Engko naik sikil malah bahaya teman-teman. Lulu. Sik kelat ya. Oke, mripate sudah PC teman-teman. Lah iki delok mripate wis PC ngene iki ora iso delok apa-apa ya teman-teman. Jadi ini macane sudah tidak bisa makan orang utawa ora iso berburu teman-teman. Soalnya mripate PC. Lagi wis ora enak mripate blas. Telusupan teman-teman. Iki kena serpian kaca sebanyak ini. Iki ngelusup ning tangan. Jancuk. Makanya kok lagi tak demek celekit-celekit ngene tibake telusupan tenan teman-teman. Kita cuci dulu ya teman-teman tangan saya ini. Soal ini berbahaya ya teman-teman. Lagi kocok sak mene kae iki. Wah, ganti lambene teman-teman utawa pipine iki kita buang. Soalnya delon kelemon kayak dintop tawon ya teman-teman. Lah ini kayak disengat lebah ngono kaya teman-teman bendol kabeh delon to. Bendol sak mene gedene iki kaya macane berburu lebah terus ditutup karo lebahe teman-teman. Makane bendol seperti ini delok niki lho. Bundole gede ngene. Kok bundol ngene to modele iki. Biasane kan rondo lincip ngene teman-teman. Ora ngene, dadi rondo sret ngene, sret. Tapi di sini tidak ada mendole, jadi rondo susah.
pelipise moto ki kita gambar kayak gini teman-teman. Ben ku rondo iso ngedak ngono lho teman-teman, ora blunduk ngene. Jadi ora bendol kayak gini. Iso ngedak ngene mripate iki. Makanya kita gambar ngene terus kita tatah utawa kita grendo. Stok pisan iki. Gone irung iki karo pinggir-pinggire tak kei geretan teman-teman. Jadi engko nek pas dicat ben ketok timbul, ben ketok apa blenduk no teman-teman, ora polos biasa ngglundur ngono ora teman-teman. Jadi ben ketok no wimbul seperti ini. Gone siunge iki lho teman-teman. Jadi tak tau wimbulno koyo ngene delok. Iki wis tau wimbul ya bunder teman-teman. Kan kemarin ora bunder jadi rondok ngene iki. Lah iki. Engko tak rubah teman-teman. Jadi sing dhuwur iki wis tak rubah iki. Cuman untune iki engko kita ganti semua sing kene iki. Sing cilik-cilik iki lho teman-teman, kita ganti ben ora lincip-lincip seperti ini. Jadi kupingnya iki kita kecilin teman-teman. Lah iki tak garis iki. Jadi ora dawa koyo ngene iki. Nek dawa koyo ngene iki koyo anu iki lho teman-teman, apa nek ngarani iki? Bruange Marsha and the Bear kuwi lho teman-teman. Jadi nek panjang ini malah koyo beruang, ora koyo macan tenan utawa singa apa-apa ngono lho teman-teman. Malah koyo beruang delok dawa. Makanya kita kecilin ae teman-teman. Yamene wis dudani teman-teman. Jadi hujannya cukup deras teman. Makanya pindah ning jero.
gigine sudah tak ganti teman-teman. Lah iki mundak tau timbul terus ora lincip ya teman-teman. Jadi pengennya bocah seperti ini. Apa rondok ngotak ngono teman-teman, terus bliyut-bliyut ngono nek dicati rondok gelombang ini. Lah iki depane barang. Jadi sing kene iki lincip, terus sing tengah-tengah iki rondok melengkung ini ya teman-teman. Jadi ora lincip semua, jadi rondok melengkung seperti ini. Lah iki dhuwur karo ngisor iki blenggang segini teman-teman. Lah iki ya mestine nek ko pengrajin ki trep teman-teman, cuman ujuk-ujuk molet kan orang ngerti teman-teman. Lah iki makanya kita lama pisan utawa kita grendo ben lambene ki iso wapet neh teman-teman. Jreng-jreng setelah jalan kaki dari Indonesia atau Mekah akhirnya jadi juga teman-teman. Delok tak robai koyo ngene, dhuwur-dhuwure barang masih ora kabeh teman-teman, soalnya ngisorane iki sudah tipis. Lah iki wis tipis koyo ngene, jadi ngisorane aku wis rawani ngotak ngatik teman-teman, soalnya iki wis tipis ngono. Tak tipisin lah malah koyo cepaplokan pasar sing gabus lho teman-teman. Lah lemeke gabus kan papane tipis glujur ngono teman-teman. Makane tak umbar untuk ngisorane ben rondok gede ngene teman-teman. Siunge ini tak timbulin teman-teman, iki tak ubah neh. Asine iki glujur rene. Terus tak rondokno lincip untuk ngisorane iki sing dhuwur barang juga lincip teman-teman. Terus pinggire iki rodok mblengkuk-mblengkuk ngene. Nah ini. Jadi ini ukirannya jeru-jeru. Nah untuk lama iki kurang trep teman-teman. Padahal wis tak grendo wakeh gila iki. Tapi ning kene iki kurang trep mergo iki lho teman-teman. Jadi kayune sing nggone siung ki rondok ngene. Jadi ora kenceng ngene. Enek sing rondok bengkong mengisor niki lho teman-teman. Lah iki. Makane rondok tak dempul saithik lah iki. Dempulan iki. Sing kene iki. Jadi ora masalah lah mau macana gawene kan yo mangap teman-teman, ora mingkem, jadi ora masalah, ora ketok. Jadi ceritane iki ngene teman-teman. Jadi macanan iki asine urung tak garap, urung tak bongkar ngene. Lah gara-gara saya ben malam wedi utawa ketakutan men gara-gara macanan iki. Soalnya macanan iki kan tak deleh ning rak ngono lho teman-teman. Jadi saya ngecat kan madhep rak to. Lah koyok-koyok ki enek sing wasi aku teman-teman. Angger aku masih rak ngono kae kok. Apa ya kok koyo enek sing wasi ngono. Kan mripate ki anu teman-teman, mripate kaca teman-teman, bukan resin. Nek resin kan gak iso lirik. Jadi resin ini pandangannya ke depan tok teman-teman. Tapi nek mata kaca wi iso ngelirik rene-rene teman-teman. Iso koyo ngwasi awake dhewe. Jadi mata kaca kelebihane iso ngelirik kanan, iso ngelirik kiri, atas ngene iso kabeh teman-teman mata kaca. Makane dhewe nek nguwasi mata kaca utawa reok ngono kae, reok sing alah pokok sing gawe mata kaca mesti iso mlirik ke kanan ke kiri temen. Angger ngecat tak wasi rak. Kayak masih aku ngono, makane langsung tak bongkar iki teman-teman. Salah ngosang masih itu malih saya wedi teman-teman. Akhir tak bongkar motone tak pecah pisan. Jadi apa sing tak rehab motone dhisik. Soalnya aku mau ngwakel karo motone gitu teman-teman. Salah masih aku wae to akhirnya pecah ae motone. Prak, akhirnya ya pecah tenan teman-teman. Nah itu bar pecah nih slow wego. Wis ora iso ngwasi teman-teman ki aku kok bengi nek ngecat neh wis gak iso ngwasi aku wae to. Oh, bongko ora salah ngono ngosang masih.